اللهم صل وسلم على سيدنا imadam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa khususun panjenengan sedaya ingkang sami rawuh putune muga didadosaken tiyang sing bejo donya akhirat paringi slamet sedayane balak diparingi panjang umur rezekine barokah Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim al Ya kan Abu Dua Ya kan Nasrani ini jenazah Mustaqim surat Al Adzim dan Al Adzim beri Amin Niki wonten manakep tanggal songolikur Desember manggen wonten desa Semambung Purwodadi tanggal songolikur pun saya niki ngaos. Kanjeng Nabi dawuh tengene kitab Tanbihul Ghafilin. Didawuhaken wonten halaman 163. sehingga ada kitab Tanbihul Ghafilin 163 dawuh Kanjeng Nabi mantalabad dunia halalan istifafan anil masalati wa ala ahlihi وَتَعَطُّ فَنْ أَلَا جَرِهِ بَعَسَهُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَوَجْحُهُ كَالْقَمَرِ لَيْلَ تَلْبَتْرِ Nek enten tiang nyambut gaye. Tiang nyambut gaye contoh ne panjenengan. Dolek dunya sarana halal. Tegese mboten awur-awuran dewek. Ngolek dunyoh halal. ngojek, buru dadak, buru tandur, napa male? Ini pokok halal bon, enggak ya? Pokok halal bon, ngoten mawon bon, buru tandur, buru mekol, buru ngarit, masya Allah. Perlu nih nopo nyambut kain dolek halal, boten liyo istiqfa anil mas alati. Cek boten ngemis derek, Kados pengemis niku mboten sae lho. Ben jan disowanaken ten Allah niku gak daging wajahe. Hai kaya kok kados anu ngoten apa jenenge tengkorak derek nggih pun sampik lho nggih. Ampun ngantos niku. Niku Allah. siksa ning ngoten lho nggih. Nyambut gaya apa wae asal halal. iku gong apa macul buru-buru jul buru dadak buru tandur perlu nene napa cek mboten dados pengemis niku mboten sae mboten sae niku la napa kejaba tiyang sing apes anjene mboten krana mboten kuat nyambut damal ngoten geun cek mboten ngoten wasayan ala ahlihi boten kliyotana damel nyukupi kebutuhane keluarga. Mari ngoten kangge nyukupi keluarga. Napa jaminane nyambutahe sikil digaendas-endas gae sikil. Masa ala budal pet mule pet. pet. Budal pet mule pet 66. Budal jam 6 mulai jam 6. Nopo mbenjeng ten akhirat niki, nopo jaminane. Lu tiang sing koyok ngoten derek, benjang ten akhirat nek deno kiamat, wajai koyok deni rembulan. Waduh, waduh padang kok setong keringin ngoten derek. Hati wong wajai bersinar, jelas dados tiang ahlul jana. Eh enak muni nih suarga-suarga, suarga-suarga, prosesnya nyambut gaya gamping bongkok rasanya ngomongnya. Masya Allah, ini kalau abut-abutnya -e tanggung jawab dateng keluar gak apa jaminane besok dan akhirat wajahi kaya tanggal bulan pun nama sing jelas dados tiang ahlul. Jannah, amin ya robbal alamin enak eh, muni ne praktek e bom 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 layak no. budal pet mule nopo mule pet mulo tiyang jalerni kula tingali rata-rata kula dhewe rambutene niku glis putih tiyang jalerni niku nggih rata-rata mbah kung mbah kung niki pun putih kabeh sing ngomong dhewe ya putih kabeh. Tapi nek tiyang estri mboten tape enten gak ada rambut putih tiyang niku. Napa? Oh nggih, ngoten ya. Mbah niki. Mas, napa Mek setunggal. Soale Wolan nagel disengeni niki napa niku? Kok pun ngoten ta ya. Nggih, mboten nderek disengeni pancene salah, ngoten ya. Kok mboten salah omah di sing ngene, ge singen-sengenan Mila nek pun mati biasa umumé lho nggih. Si mati disik niku tiyang jaler. Mas, ae buktino mbon. Waduh banang ana mejen iki ngeder kabeh iki nek Mas iki sing ngomong dhewe ya ngeder lho napa niki. Masyaallah. Napa sae de diitung. Desa singon lawon, sak kluran singon. Rondone pinten? dudone pinten Nah, iya weh, rt ya weh, se-ngotong kaya, Sak kampung ngotong apa ngotong? Dudone pihintan, rondone pinten Dijumlah ngoten ya, kata rondo, kata namo? Kata rondone, Drek. Dudone paling telu, pun bon. dudone rondone, telung polo, ngotong Niki nopo-o, kok strapas iki wong Lanang, Gini kewauan, wow, ini kegelet di sengeni, tolong mbak dok, mbak pun gelet di sengeni toh, ini Eh, kalau telat-telat tetek ya maklum aja, enggak terapas lu, ngerti di, enggak? Dimun-mun lah pokoknya ngerti enggak? mun ini ngerti enggak? Waduh, dia nge protes, ya ayo anjalan si ngaji wong lanang, kok punya ayo, enggak ngomongin ya pun ngerti Sekali-kali mbak kong pakai angin tetek-tetek, Orang dikit angin didik, aduh ngalem mereka, oh ternyata, salah. Jadi pun, bon. menguatkan diri ini, ada tanggung jawab datang keluar keluarga. Kami ingin ini, nyukupi menyukupi anak bojone ini. Menguatkan diri ini, welas welase anak ambek wong tua beda. nek welas si anak nang wong tua mek saupa tapi nek welas si wong tuwa nang anak sak klopo padha pahoe lho niki nggih masa adi ukurane sak klopo ampe sak napa niku ni upo bon adi wong tuwa welas si nang anak niki si sak klopo tapi nek anak si welas si nang wong tua mek sa po nggih pun juga imbang ampun. Lah welase wong tuwa anak tidak ada tendensi politik, tidak membutuhkan imbalan karena kasih sayang ten gene yu, yugo. Ngoten derek nggih. Masyaallah Contoh niki. Anak tua tuwa lara, anak lara. Wong tua bingung pun niki. Masala. Ketu anak loro, wong tuwa niki bengung. Mbah paribasanane apa duwene didol. Nga ada wedhus ya didol wedhus, nggada sapi nggih didol, sapi sak entene. Tha ono di ono ono, no. ampunna. Niki nek e, yoga sing sakit. Ampun adarek nggih. niku. Tapi anak sing nek wong tuwa sing lara seje. Wah wow, anak mikir, ya oboy kiyuk ae kumpulan, ya oboy nae emak iki loro ae diadakan sidang paripurna, weh. Wah, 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 perasaannya anaknya -anak akudok, tak? Kumpulan, memutuskan, wah, mengingat, menimbang, timbangan ini lecek, weh. Wah, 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 didolno sapi kegeden, didolno wedhus roto kegeden, dono petik kecilien. Waduh. Slak-slak matek iki wis iki ngene wae. Enten paribasan anak gejegur sumur derek. Anak kejegur sumur. Wong tuwa mboten usah golek ando. Langsung diketok anae gejegur langsung dibayosi wis. Mbe iso inggek duka mboten sing penting ngamblos wis. Niki derek anak sing kejegur sumur. Tapi nek wong tuwa sing gejukur sumur derek musyawarah ngamek andha dhisik sing gegeden, ke sing kedawan, sing kendhen ya slak bongko Rek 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 waduh. Ya apa anu kegeden. kedawan, kendhen aduh wis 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 slak gugut iki wis. Ya, <laughs> ya apa enak ini. nggih. Nggih kemun ba jalan iki lereke ya. Ha dene ketok wong tuwa ngoten. Mila welase wong tuwa nang anak derek sak monten nggih. Ketok anak loro derek. Masyaallah, gak tega dinapane pun ditangi sik piturute. Taeke anak niku delem. Ampun pola. Alhamdulillah, wingi tak dolno wedhus anakku tak suntikno saiki wis waras. taeh pirang-pirang dina mencret saiki wis wungkul. Mbok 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 tahe anak ini kudu dilem. Tawa, alhamdulillah yo saiki wis waras. Pirang-pirang dina tahe mencret sik tenten tak kira-kira. Aku krungu kabare ning tapi duwe ning lakon yo gak reru kulo ngoten ge. Masyaallah, Ngen kulo ni ku kata perwadulan macem, macem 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 masyarakat. Mulai su kami isa pun. Nen sambatan ngomong wong tuwo. Kalo jawab kulo ni gelop itu last tahun. Ngomong wong tuwo. sing sabar. Wano ya injeri wis moro tuwo ni ku ngeten ngeten ngeten. Uwes nyaurutang ngeno alu. Kalo apa sangil-angil. Gede-gede ni ganjaran ngeramut wong tuwo. Gede-gede ganjaran ngeramut wong tua. Pun bon, ngoten mawon, tapi abot sanggani sebab gede ganjaran ini. Oh, ngoten lho. Tapi ini anak sing ngoyo derek diuyui bapak anak ini gulungi. Alhamdulillah dek, tak seuntik nona bos kesmas. Nginiku pun saiki uyui perang-perang dino panas, saiki adem. Tunggu, ini dikandali ke abu-e, ini wangpunan. Kadar diuyuyana, itu e harus wademan kuandak no ke abu-e. Kalau ini dikandali, diuyuyana, itu e senang. Ng... bapak ini, nge... woi pun ngoh, woi pun muluakrak, kakaruh ya. Wanya seneng-seneng ini dengkuk-engkuk, ya. Wah, seneng-seneng gaya-engkuk, namanya. Itu, itu, saya mau ngomong-ngomong, ini orang tua ini, anak ngomong-ngomong. Soalnya, kabar ini pun, atas-atas, yuga Ini ditolong sehingga ada wong tua gak usah ngeresuluh. Wis diere kenapa namanya nih? Nyahur utang. Ngomong wong tua diere kedekanjaran nih. jaminane akhirat wanten suarga. enak eh, muni nih praktekin. Warga-warga perasaan nih yang gitu -nggia. Waduh. Mungkin ngomong get jare nyentak. Ngomong genak. kerungu, digenano. Wanto wek dituturi doa. Ayo nungu, si cimana. Zangil lah, zangil. Tapi kabe jangil, ketu. Laran. Tunggu saat gilirannya. Biar itu lambat atau cepat. Tetap akan dibagi. Liran. Soaliku lawis. ngalami ngoten candi kadang kula ning medurewelit kula mikir ati lah, yu, ayo ayo iki kula sengen-sengeni masalah gak direm-rem dhewe lah sinten panjenengan iki kula iki kula lah yana bang ajeng nggih ati ayo mboten mawon pun iki masalah Allah muga-mga sedaya Diki di diparing ngonga ada yuga ingkang selalu ngabuk di tent yang sepuh diparingi kuat ganjarane geding ya bot sang nggake tapi diparingi kuat fatihah